Gatong. Yuk. Pripun Cak? Biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa Cak Do? Kanca-kanca Dwijo Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun? Awit napa wong kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa, bahkan nek kula mastani Dwijo Laras menika salah setunggaling tolok ukur. Tolok ukur apa Mas? Kerawitan seluruh Indonesia. Condong Raos Mbah Narto. Titisane Condong Raos nggih niki. Hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwijo Laras Indonesia. Ning disawang nggih nom-nom nggih Cak. Nom-nom. Semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih. Semangat. Pun kula pilih, yoga kula niku kok pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Lah sing enong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, zat ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing desa Butuh dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih, nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Butuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Nggih, nggih. Masyarakat tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya, Cak. Tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa, Mas. Nggih. Kepala desanipun sinten? Bapak Agus Haryono. Heeh, iya iya iya. Terdiri dari 2 dusun, 2 RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Kondone akeh men. Nggih, niki Mas. Paham Sampeyan ki kula. wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei. Survei. Orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Butuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Butuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya iki karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, Melang-melang. Tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke. Ah, saking serik iri ta kowe iki. Iri, tapi warga masyarakat mriki hebat, Hebat. Patut untuk diacungi jempol. Untuk percontohan. Percontohan. Walah walah walah, tur jenengan pirsani. Warga masyarakat sing lenggah ketiwal napa menika ketingal miyayeni ngoten lho. Oh, miyayeni. Ketingal miyayeni katite anggenipun ngagem busana lho. Ngagem jas, ndamel kopiah, wonten sing ndamel batik, ndamel songkok, ndamel jilbab. Napa menika mibawani miyayeni ngoten lho, Mas. Panci menika menganut prinsip dari para pinisepuh bilih ajining diri menika saka lati, ajining raga saka busana. Cocok napa mboten? Bener, leres. Alah, Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Cocok kalih pendapat kula berarti sampean. Nggih. Lah nek menurut pendapatmu, pentol korek kok malah meneng ae iki lho. Tak kira lali. Lali apa? Lali nek nggawa aku ngono. Ora, maksudku ki ya gayung bersambut, nek wis aku ngomong ki njut kowe aja meneng ae, ya melu omong. Lah mau jarene getir, gak getir. Lah salahe ra ndang mbok tir. Wong kok iso iki lho, aku kan wis wawan pangandikan karo Mas Kangko. Masyarakat Butuh sing hebat luar biasa ini patut untuk percontohan. Ngadi sarira ngadi busanane hebat sebab tahu bahwa ning ajine diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana. Paham dengan filsafat itu. Ajining raga saka busana. Sapi ki ra klambenan ya larang. Kok ajining raga saka busana. Gitu, Pak. Sapi ini kok sampai 25 juta, 50 juta, 250 juta ya enten. Kayak ora klamben. Berarti nek ajining raga saka busana kuwi ora pas. Ya ora pas. Ya aja mbok bedak, ya kudu dibedakne to, aja mbok padakne antarane menungsa karo kewan. Ning Kudu asline ana beda. Padha. Ya beda to, Mas, wong kewan karo menungsa kok padha ki lho. Beda. Beda. Padha. Lah kok iso padha? Sampeyan ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Mula mripate sehat, matane sehat. Wong ke pengen sehat ya butuh vitamin A. Didapat dari wortel. Mula renek kelinci kok minus renek. Sehat kabeh, padha manusia karonan kewan ki meh padha. Oh, ben ora min mripate kudu mangan padha-padha lek wortel. Nggih, nggih. Ngono lho, Pak. Dadi ngono ya kuwi. Padha ya dadi ya. Ya padha. Lah tapi nek apa kuwi jenenge macan karo singa? Ya, Pak. Kae kan apa ki hewan yang ada di hutan juga. Iya. Dek kan panganane apa? Daging. Lho, panganane daging, nyatane ya sehat, nyatane ya kuat. Itulah loh. Hewan itu penting banget dengan situasi alam dan kondisi alam yang di sekitarnya bisa dimanfaatkan. Lah nek wong mangan daging, Wong mangan daging jelas stroke toh, nggih Ya, napa? kolesterol. Kolesterol akhirnya kemana lagi? Kakean mangan daging, kolesterol akhirnya stroke. Lah iki lho, sampean sing gak teliti ning kene. Apa? Singa macan kae wis stroke suwe, Mas. Lho, kae kakean daging, kolesterol tinggi. Lah singa macan sehate kaya ngono kok mbok anggap stroke lho. Kae stroke, mlakune wis brangkang. Kae wis parah. Dadi aku iki kumpul singa wis enek 7 tahun. Ngeten iki. Saiki Nggih wis ta, Mas Kakak. Saiki wis pisah. Wis suwi ya. Pripun? Kita ket 2006 lek kumpul singa ya. Jenengan pirsa piyambak ta? Wah, walah walah. Wong niku kualitas dalam berbicara itu bisa dilihat dari bagaimana cara berkomunikasi. Ah iya bener. Wong nek omongane kados ngeten iki lak tegese mencla-mencli, omongan sing ora bener to. Menandakan bahwa kamu itu sumber daya manusia. Intelektualitasnya itu rendah, skill tidak menguasai. Mulane wong saiki, nuwun sewu lho, Mas Kang. Ah, pripun? Nek kepengin sukses, apa kang ginayuh bakal jumbuh, kang jinangka bakal sumedya, kuwi mbutuhke wong pinter. Wong pinter. Cerdas, Mas. Saiki iki sing dibutuhke iki wong pinter, ora ngawur kaya kowe ngono iki, macan stroke. Aku ki ngomong berdasarkan apa yang ada, Mas. Lah kok iso ki lho? Sing dibutuhne iki tetep ora wong pinter. Lho lho, malah bantah. Lho. Malah bantah. Ini berdasarkan survei. Survei apa? Loh, yang paling dibutuhkan ki wong sugih. Jenengan saged wayangan teng mriki dibayar mboten? Dibayar. Iso mbayar ki mergo sugih. Lah nek gur pinter tok arep dibayari apa sampean? Mula matur nuwun kagem Pak Joko. Pak Joko Matur Marsila. nuwun. Nggih no. Lho, Itu wong sugih. Muga-muga sedaya kula dongake sugih, Allahumma. Lho, ah, penting sugih. Berarti kan butuh sugih, Mas. Dadi cerdas pinter ki ora penting. Pinter berarti ora penting. Mas, ora. Luwih pinter sugih apa ki luwih penting sugih? Sugih no. Wah maneh, muga-muga sedaya kula dongaaken pinter. Blas, kene apa ora patek butuh pinter. Ya amine sithik sing Ya amin. sithik, Nek sugih mugi-mugi umpama. Sedaya sugih. Ah, iki wis pengen sugih kabeh. Ngono lho. Loh, maksudku nek dengan pinter ngene, Pak. Heeh. Dengan pinter ki akhirnya iso golek gawean sing tepak, akhirnya malah dadi sugih. Wah, kuwi pirang taun ae. Men iso pinter ki lho. Oh, tanggaku sekolah suwi ora munggah-munggah lho. Urung sugih ngantek seprene. Maksudku wong sugih Hah? iku nek bodoh, Hah? nek ora pinter, Hah? kan dadi pangane wong pinter, diapusi karo wong sing pinter. Lho, ora masalah, los, Mas. Aku diapusi saiki sesuk jek sugih. Wong sugih kok. Los apusono. Rutin sedina ping 3 ora masalah. Sing penting duwite isik, duwite akeh, tetep sugih. Sugih. Dadi diapusi wong pinter gak masalah. Gak masalah. Wong sugih kok. Nah. Bingung Wong kowe. kuwi nek, nuwun sewu, tetep kula bantah. Tetep dibantah. Wong kuwi nek pinter, SDM-nya tinggi, kuwi iso dadi minimal ya iso dadi kepala desa. Ana sing iso dadi bupati. Nek pinter dalam dunia kesehatan, akhirnya iso dadi dokter. Ah, kowe dokter ki butuhne wong pinter. Alah, alah, kuwi lek kerja ya an. Iya. Lah nek wong sugih ra butuh kerja, Mas. Ora usah dadi dokter, ora usah dadi bupati, sing penting wis sugih. Lagian sampean ngomong dokter kok pinter-pinter kondi. Dokter karo aku ki sik aji aku lho, Mas. Dokter ki mergawe. Mas, Mas, kowe aja kelincipen lho ya. Kowe Ya, aja Pak. kelincipen lho. Siji kowe ngomong agama, loro ngomong negara, telu ngomong profesi seseorang. Kuwi nek kurang bejane iso mlebu hukuman lho. Loh, dokter itu nggih to profesi yang hebat lho. Membutuhkan orang cerdas mergo sekolahe wae suwi, bayare ya larang. Lah salahe bayar larang, sekolah suwe. Wong dokter apa meneh dokter gigi. Dokter gigi karo awake dhewe dagelan ngene iki. Isih aji dagelan, Mas. Lah kok iso ngomong aji Lah dagelan? aku kerja nganggo lambeku dhewe, dokter kerja nganggo cangkeme wong. Iya toh, sebelah mana sik takok. Wong aku lagi bar geger karo dokter kok jere cerdas. Lho, lah wong dokter kok mbok gageri, dokter kok mbok jak padu ki sing keliru mesti awakmu Lho, kowe. aku ulan Desember ki. Iya. Lara ping 3. Aku periksa nggone dokter. Ki tak buktekno omongane sampean. Nek dokter dhewe iki asline gak pinter. Lho, pinter, Mas. Ora iso. Ini Bapak anu mohon maaf, seneng makan kambing ya? Seneng, Pak, itu kesenangan saya sate, gule, gitu, kambing. Jangan, Pak, ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Le. Bener, Mas. Kambing itu mengandung kolesterol. Iki keluargane dokter kita ya. Ngeyel sampean. Mas yo aku sekolahku gak dhuwur, Mas yo pendidikanku pas-pasan. Aku yo paham nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Takono para tamu wong sak mbutuh iki lho. Apa? Lho, kambing kuwi ku mengandung cempe. Kambing kok mengandung kolesterol? Iya. Mas, iki Apa? di hadapan para priyagung luhur lho. Ada. Piyai-piyai sing hebat lho. Omongan aja terus kowe ncrekal, kowe ngentai lho. Lho, iki omongane dokter lho, Mas. Jarine kambing mengandung kolesterol. Kambing mengandung cempe. Mula nak lahir terus anake larang, enek sing wedok kae cempe, Mas. Ora kolesterol metu terus metu kolesterole ora. Ngono lho. Iki tak buktekno bahwa dokter kuwi urung karuan cerdas. Kuwi aku sik dikenekne lho, Mas. Dikapakne? Ini ndak apa-apa, Pak. Ini saya kasih obat saja, Bapak dirawat jalan. Lah, nyapa kok gak dipadakno karo pasien liyane? Pasien liyane dirawat penak, lah aku kok dirawat nang dalan. Lah engko yo nak renek truk. Nek kendaraan aku ora bongko. Ya pikire. Maksudnya dirawat jalan ini maksudnya nek ngrawat karo mlaku ngono lho. Lah apa ya iso? Wong masang infus ae karo lungguh ae ora angel lho. Kok karo mlaku itu lho piye nek ngrawat? Maksudnya rawat jalan iki kowe ora nginep. Lah nek nginep piye nggone keluargaku to? Oh dokter aku ya ora kenal belas kok nginep nyapa? Ribet to Mas Angkon iki. Kowe iki lho gak oleh nginep ngono lho maksudnya. Lho dokter ya ngeyel ngene iki. Ya mecicil-mecicil ngene iki. Oh suwe-suwe tak idon iki. Lah dokter terakhir yang ngono, tak idon. Oh, aku arep didoni dokter. Wah, ngene kok jere akademis. Wong berpendidikan kok ngidoni. Lah omonganmu ki selalu ntrekal lho, ora pas lho kowe iki nek dijak omong-omongan ki. Lho, aku ki pas lho, Mas. Aku ya omong apa adanya, ngono lho. Wong dokter wae sekolahe dhuwur, bayare larang kok isih mbok paido ki lho. Sekolah dhuwur awor bledek ngono. Tegese sekolah dhuwur ki kok ora manggok neng dhuwur ngono ora, ya ampun wong gedeng tak tonyo tenan kowe kok. Lah dokter terakhir ya tak tonyo. Aku terus gak sida preksa. Aku ngaleh dokter kewan e. Pinter. Lah lho hehe ya ora to kok dokter kewan kok pinter. Pinter. Sing pinter ki dokter spesialis paru-paru. Ora pinter. Dokter spesialis jantung. Oh, pinter dokter kewan. Dokter umum. Ah, gak iso. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter kewan kae pasien teko tanpa ditakoki langsung disuntik mulih kok. Kowe tuman kok, pamane sapi teko lara apa pi? Ya ora enak ya langsung suntik ngono. Kuwi menunjukkan bahwa dokter itu IQ tinggi Pak Do. Wis ora wedi keliru aku. Ya to ya. Saya wis ya. Tenang. Ora dodok. Aku mal nika saiki kalih kampret. Besok. Hus, sampe ta? Iya, aku bareng ngawar kowe malah goblok ta aku iki. Pancen ket biyen iki goblok, cuma hari ini aku berhasil membuktikan ngono lho. Tapi ya nuwun sewu, nek dokter kewan iki tetep JAJ dokter umum. Lho kok dokter umum? Ha dokter umum e iso skandal karo pasiene. Tumon kowe dokter kewan terus gendaki pasiene. Heeh. Ya ora iso wedhus. Lah iya mulane kan JAJ dokter umum. Mulane to tembung seklimah. Wong ngomong ki kudu sing sarwa ngati-ngati. Awake dhewe ki nang ngendi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Sopan santun tata krama udanegara kudu digawa adat ketimuran. Nggih, to dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo. Kyai Kraton. Kraton mulane tembung sak tembung iki kudu sing sarwa ngati-ngati. Mula saka kuwi ayo coba awakmu maju. Mewakili saka Jawa Timur sambutan kagem para warga ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika. Monggo, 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 monggo. Ha, kenalan apa piye mukadimahe piye? Lah, alah. Ya ngono kuwi doktere, mang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. Lah dalah. Mek, ganggu kuwi berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane iso gawedhi. Iso gawedhi no. Lah iya. Sound sistemnya apik apa ya? Lah iya, wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dagelan. Jajal mukadimah dimireng sing. Mukadimah ki akeh para alim ulama, para kiai pinisepuh, gudange para alim ulama. Ayo mukadimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa. Benowo. Iso menawa. Gusti menawa. Kuwi ngono Gusti Denowo. Buta. Ora dilengke. Malam ini goblok. Sing arani awan ya sapa nek nek lampune peteng niki berarti malam. Wah, ora. Saya di sini. Sing arani ning alun-alun ya sapa? Iki neng butuh rasa mbok omongi kabeh wis paham. Saya di mana? Oh tak tapuk. Ora Ora tau nek benere. Nah, anu mbok jak. Kok aku tak mukadimah. Iya, Mas. Iya. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Butuh ingkang kula hormati, dalu punika enten napa to? Piye ta ki kok iso To menengo, aku tak Iya, Mas. sambutan. Iya, sorry. Dalu punika enten napa to? Enten wayang. Nah, wayang menika nggih menika dalam acara apa, Mas ki? Mbah kok. Mau Mbuh. takon. Adicara cekap napa niki, Pak? Bersih desa. Bersih desa. Mila wonten nggih menika apa kuwi? Alah alah. Bersih desa. Bersih desa. Monggo resik desanipun nggih resik lahir utawi batinipun. Apik lah, mulai apik. Ingkang kaping kalihipun wonten tembung anandhafatu minal iman. Weh. Ingkang apa kuwi artine? Hmm? Artine apa? Sing tak pikir. Iya. Nah, berat. Anandhafatu minal iman nika kebersihan sebagian dari iman. Wah, bener. Iya. Mila kedahipun desa Buto niki resik, monggo kita dol. Kok resik kok didol iki lho. Monggo sami-sami resik desa. Ingkang reget-reget monggo sedaya dipun resiki. Ngono lho, sampah-sampah yang menumpuk. Lah, Lah, nek resik-resik iki nyopo nanggap wayang barang. Lah ndang nyapune resik to, Mas. Lho, maksudnya iki resik desa iki ora trimo mung resik lahire, tapi juga resik batine. Oh. Secara tata lahir iki pagelaran wayang, tapi asline kan tirakatan. Nyuwun ngersaning Gusti. Gusti sapa no? Gusti Benowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya, Mas. Ngono lho, nyuwun supaya warga masyarakat iki bisa ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, kabeh masyarakate sehat wal afiat, akeh rezekine Allahumma. Amin. Ora paham kok Mas jak omong-omongan rembukan iki nek karo wong ora dong ya ngono kuwi kowe iki. Ya pancen kelemahan kula niku nek sambutan, Pak. Dadi jane teng jero nu pun kula atur. Tapi teng jaba bareng ngertos kok bak enten penonton. Ni nervous ngoten lho. Tegang ngoten. Ha wong awakmu ki rene iki diundang kuwi di samping kon menghibur siji, loro kon ndonga. Wong ndonga utawa wong ngibur kok iso nervous kok tegang kuwi lho. Lah ndonga nyapa nanggap dagelan? Lah nanggap kiai. Wong ndonga kuwi ora mung kiai, sapa Ora wae kudu. diwenangake ndonga. Lah nek teng mriki nika jelas tujuane menghibur. Ngono. Lah ya menghibur terus ditambahi sethithik donga, ra tak mung sethithik, ana hiburane. Lah nggih. Mula aku tak menghibur. Iya, menghibur. MC ini biasanya aku di MC ini. Oh iya. Kowe arep apa, arep dadi? Ah. Nyanyi nyanyi enek musike kok. Arep nyanyi, apa arep joget, apa arep apa? Sulap, Mas. Sulap. Iso tenan kowe sulap? Sulap bisa, Mas. Apa ae contone nyulap apa? Duit 500 iso dadi 1 juta. Weh, hebat iki berarti. Duit sampean gerne. Kaya penggandaan uang kaya ning Lumajang. Dimas Kanjeng Toap pribadi ya iki lho. Bisa kowe ternyata. Duit 500 bisa dadi 1 juta. Wah, hebat Mas, hebat, hebat. Bisa dibuktikan. Carane piye kuwi? Tombok togel. Iso luwih. Tombok apa? Togel. Pak polisi. Guyon kancane kok arep di Ya rarar viral parhadiririn tar murdararar. Biasane sone perang ngono ta? Kok ngono ta? Contohno to, Met. MC sing apik iki piye? Tau dadi MC. Assalamualaikum. Padha ngono Wes nganggo son elek. Son apik kok. Son sing apik. Oke, baik saudaraku semuanya. Weh lah. Supaya malam hari ini butuh benar-benar bergoyang. Butuh benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondangnya dari Guyune iki lho kakean. Guyune aja akeh-akeh. Sithik ae ngono lho. Oh. Goblok rontok. Apa-apa nek kakean ki ora apik. Guyune sithik. Guyune sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Supaya butuh malam hari ini benar-benar berdendang. Supaya butuh benar-benar bergoyang. Tak panggilin salah satu artis kondang. Abab. Ha he ha he iki kok iso. Ganteng-ganteng ababe kaya sapi trek. Mbok sikat. Maksudnya yang guyune sing sak perlu ae lho, sak dermo ae. Sedengan lah. Sedengan. Oke, baik saudaraku semuanya. Suarane gawedi. Ada salah satu artis kondangnya dari Jawa Timur Indonesia. Tak panggilin ada siapa dia? Tentunya malam hari ini spesial untuk menghibur masyarakat butuh semuanya. Ha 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 iku lho. Wis paham ya? Paham. Paham. Lho. Kowe iki arep nyapa? Lah masa penyanyi kok siar-siaran dhewe nyanyi-nyanyi. Ya ora apa-apa ta, kowe iki ya ngrangkep MC, ya ngrangkep penyanyi. Oke, baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, tentunya sudah tidak asing lagi. Siapakah dia artis yang satu ini? Mas Komet bertanding 2 kali kalah 40 kali ya dari sudut biru. Inilah dia Johnny Hunter ya. Iki petinju apa penyanyi? Lah dadi apa ta ki? Penyanyi. Penyanyi ya, Mas Komet adalah seorang penyanyi yang serba bisa. Sering sekali diundang untuk mengisi acara di kabupaten. Kemarin mengisi acara di Kabupaten Semarang, malam hari ini di Kabupaten Boyolali, dan besok akan dipanggil untuk menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Sik repot saya. Inilah dia Mas Komet. Matur nuwun lho, Dik. Komete kok kuwi. Kuncine apa kuncine? Kuncine apa? Saya minta G. Apa? Nek lagune cara lagu-lagu gelandangan ini kuncine ning apa? G. Roma. G. Roma Irama ta? Iya. G bisa. Iso apa? Sakit rindu. Sakit rindu ki C minor bisa. C minor bisa. Nek bojo galak kuncine. Kuncine sabar. Gelandangan kuncine apa? G. Gelandangan? G. G nek apa kuwi sakit rindu? Iki A minor iso, C iso. Kerinduan. Kuwi G. Nek bojo galak kuncine sabar. Ora G ora C to? Gak. Bojo galak, bojoku dhewe galak aku sabar. Apa lagune apa? Sebuah lagu kali ini spesial untuk butuh tentunya. G Mas G. Lagu dari Bang Haji ya tentunya ya. Karena ini yang hadir ini banyak sekali ada yang bapak-bapak, para bini sepuh, kawula muda, tentunya Ya. kamu harus menyesuaikan. Juga dari konco-konco Semar, seniman wonten ing Boyolali. Nah, juga rawuh. Balonku ada 5, balonku rupa-rupa warna. Kayak Roma Mas. Musik tipis Mas, musik tipis. Hijau kuning kelabu, Roma asli Roma. Merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Roma ya hadar. Halo Roma Irama, Iki mau kan ya lagu balonku to, lagu anak-anak. Tapi dengan versi siapa ki mau? Roma Irama. Roma Irama. Kuwi nek kanggo pecinta dangdut, masyarakat paham. Tapi kan juga ada bapak ibu itu juga pecinta lagu-lagu pop. Oh, Apa ya iso nek balonku cara pop? Bisa versi pop lama. Sapa kuwi? Ebit G Ade. Ebit G Ade kok ya iso. D, Mas. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau rati. Dore, sing balenono gak pas kok. Se. Meletus balon hijau, mang lho pas nggon dore, mang lho kok gak jelas ki lho. Lah iya. Pas nggon dore. Sing dinteni sakmene kae iki dore kuwi lho. Dore kuwi sing dinteni. Meletus balon dore iki dinteni. Ebit Iki ayo. versi pop toh? Iya. Lho lah ya pop ya ngono. Piye mau? Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Dar nek. Eh, Dar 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 dar. Kaget ora kaget. Dor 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 dor. Tujuane ra lingkungan. Dor dor dor. Dor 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 dor. Ora kaget blas dore. Pancene nek Ebiet G Ade ramah lingkungan. Ya nuwun sewu versi Rhoma Raja Dangdut. Aku kaya ngono lho, Pak. Iya. Pop versi Ebiet G Ade Iya. sudah. Awakmu kan kudune paham. Paham. Nderekne sapa Mas Kangko. Pak Kangko masuk lali ya. Neng Jawa Tengah ana seperangkat alat salat anu gamelan, seperangkat alat gamelan sing ditabuh kudune awakmu ya bisa Ebiet apa kuwi balonku cara gamelan. Cara langgam. Langgam. Iya, bisa. Melok. Angel iki angel lho Pak. Angel iki. Angel iki. Langgam yen ning Tawang, Mas. Piye jajal? Balonku ada lima wong ayu. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, nimas, merah muda dan biru. Kaget iki Mas Jari. Melatos balon hijau. Sik sik Kaya sik. blenyek. Eh. Dor. Kaya nyenyek ya, Mas. Dore kok ora ngeget-ngegeti blas Dore lho. kok ora kaget blas lho modelmu dore kok kaya ngenyek ngono ta. Wong langgam ra lek ngageti wong. Meletus balon hijau. Hatiku sangat kaget. Balonku kini tinggal empat sayang. Dan ku pegang erat-erat. Dilagokne Aku kesusu. Erat erat. No kok erat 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 erat. Ngono ora erat erat ngono ora. Erat erat. Wong kok isa. Abe. Banyak potensi yang digali oleh Mas Komet. Iya. Mboten namung menika lho Mas. Enek sing diisani meneh. Lah dalu punika kangge nuwun sewu. Ah. Mas Komet mboten piyambak. Nggih. Keng garwa dipun le. Oh ngono. Ah, mbok aja disiar. Sing ndi ta? Garwane sing ndi to, Cak Dol? Bojomu ki lho kerban masyarakat buta ki ngerti sapa ya Mas Komet kae. Heeh. Saka ngendi wis rabi apa urung ben pirsa lah nggih ta. Heeh, nggih, Ayo ndi coba garwane dicarene ayo coba. Ah, kok Ya aja isin. ah Pak Yuda. Wong ben pirsa. Ah, kok Aja nganti isin. ah. Masyarakat ben pirsa. Aku isin. Wong karo bojone dhewe kok isin. Isin aku dhisik bingung kok. Lah kok Angger petuk wong-wong iki. Ini putrane Mas Komet, anakku kok loro lanang-lanang. Heeh. Kok ganteng-ganteng, jone kok sampean batinku. Heeh. Aku dhewe gumun aku. Kok iso ganteng-ganteng aku. Kamangka aku jarang nang omah lho, Mas. Tanggoku katik ganteng-ganteng. Lho berarti lho. Nggih ta, berarti iki Berarti ra masalah, aku kan gak kerja, ya ta? Dadi Lho gak kerja kok bangga iki lho. tapi wis di anak, ya ora. Oh ya ora ngono kok iso. Ayo ditimbali rene to garwane kok. Tak timbali. Iya. Sopo ya? Bojomu sing ndi? Di antara iki ki lho sing ndi? Aku to. Heeh, milih. Heh? Halo. Oh. Oh alah kuwi to bojone kuwi to biru kuwi to. Sing nganggo seragam beda. Eh, Oh lah. alah, pantes kok beda karo Tak, waranggono liyane. Iya Ah, ah. celok-celokan. Engko Lho iki lho Eh, iki matane. lho. Iki lho kebablasan. Iso. Meneng ae. Torok torok. kebyar kebyur. Biar biar. Ora. Indah. Ah, jane. Tung tung. karo bojomu ngapa? Eh? Eh? Kok isin karo bojomu? Ora isin. Heh? Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? Wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ke kepiye? Mbok nyontoh Mas Kangko, angger makarya mesti garwane ya mesti nderek. Oh nggih, nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Kok terus malah isin? Bareng bojo melu kok malah isin. Ngene tak omongi. Hatiku keronto-ronto Mas sampean isin karo bojo aku. Padahal perang-perang dino ki bojoku atine rene. Nah, Iki nak wong sithik rada munjuk-munjuk. Ati kene lho, ati kok Lho kene. ngerti mbok gendong kok kono mbok kene mbok jelokno, blek ngene. Akhirnya Hatiku terus mudhun. blek. Mosok ngono tok ngalah posisi. Awak jenenge wong agresif. Ngene lho Diajeng, sampean nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti endi to kene lho. Wah, lagi remote nanti to iki. Lho kok malah ngenyek. Wong ayune kaya ngene kok nganggo remote iki mbok anggap bonekah ngono apa piye? Biyen ayu. Tak kira gedhe dhuwur. Lah yen urung nyinden jaga konter ta biyen. Konter HP. Konter HP. Bareng tak dadeni tak cek jeren-jeren, lah kok sak gel ngono. Lah iki ndi anak beh jan wilik cilik Mas. Ra iya malah menakne sampean to. Enak piye to? Lha aku nak dolan nang guritan mburi omah kae dientekno garangan malah. Kok mbok padake pitik? Mosok anak ngantek dipangan garangan iki. Lah nek darani pitik Lah anakmu ki pira? Awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira? papat. Weh ya dadi wong kabeh ya. Gak. Sing loro sik kethek Mas. Enggak karepku ki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mesti wis sukses-sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Piye? Ternyata rumah tangga ya sukses putrane papat. Ah. Kula niku enten lho teng daerah nggen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Nah, iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. Tanggaku ke 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kok nang nggonku Mas, ku ora cepet. Maksude Halah 3 dina lah dadi. Kuwi gampang. Carane, Mas. Resepnya ada dua. Siji, medis, loro, alternatif. Iki tak praktek. Sing medis. Medis iso konsultasi nang dokter kandungan. Iya. Iya. Sing nomor loro Alternatif. Piye nek alternatif? Diurutno. Oh, dipijetke. Aja, Refleksi, ora usah. Tusuk jarum. Halah lah lara kabeh malah. Lah diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoga-yoga. Terus nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Ora apa-apa, penting di anak-anak adalah penguat rumah tangga, ngono lho. Oh, berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem nang Ini kene tadi ana nuwun mantanku. sewu, Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor Sarjana Hukum ngersakaken pramen ketoprak. Leres. Mas Komet kalian Mbak Eni. Ayo kali mbok kula. diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan tapi juga ada cerita kepahlawanan. Apa kuwi, Mas? Sido Paksa utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih? Dapukane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, Aku apa, Mas? Piyayine lencir kuning, dedeg pideksa tur nggih merak ati. Jelas pantese dapuk Srigala. Serigala. Sri Sekarang Tanjung, nyatek. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Nggih kersane kula anu siarke nggih. Mas. Monggo. Duduk, duduk. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras. Sangat kelenggan dalu mangke kepareng hamba bar lampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung. Dening para paraga ingkang hangayahi jejiban ing kelenggan dalu mangke. Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulistyo Budi Ningsih Rahayuwati. Kaya gogon malah ngene. Lah piye to? Lengene abot. Ngeten ta. Wes. Patih Sidopaksa. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Susilo Hadikrama. Dalu mangke adapuk dening Ki Anom Dwijokaka. Susilo Hadikrama. Piye melak? Kenek dapuan elek-elek. Mas Komet Lele. Dalu mangke kadhapuk dados singa. Kolesterol, Mas. Patih Sidawaksa. Sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnaning adicara. Nuwun, nuwun, nuwun. Kowe kuwi lho, payahmu iki lho, iki sida peksa karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja. Mas telung pelung gumbala pitung bilung. Sik, sik, sik. Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok. Oh iya lah. Kerekane. Tutupan. Action. Sari-sari. Talek kancane. Aku ngomong apa? Aku omong blas ora tau noprak. Terus karo Sinuwun Sila Hadikrama. Mas Yudo iki mau jare singa. Sida baksa, Mbak. Oh, sidane sida baksa. Sida baksa. Baksa gelem ora? Tapi kadang ya singa. Sri Tanjung Kang Mas Sida Baksa. Garwaku wong ayu. Kados pundi batang Mas? Kakang Mas kok batang Mas. Ababmu ambune kaya batang. Berang-berang dina iki pancen iso. Wong ayu. Injih Kang Mas. Abot rabot, tega ra tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa Kang Mas? Aku arep transmigrasi. Kok transmigrasi iki lho. Ngupadi tumbaling praja. Aku meng takon nyatetno to. Anak toprak ra peteko ngono. Mau ora diwosi ngono jenengan. Gak i. Tak was. Ngene ya, Njung. Was. Aku diutus karo sapa? Sila Hadikrama. Sila Hadikrama ngupadi tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas Sida Paksa, napa panjenengan tega mentala ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho Kang Mas. Ya tega ra tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu. Terus aku mbok umbarke nganggur ngono. Alah engko tak tinggali sak trip. Tak tinggal paling seminggu. Kang Mas, Ora apa-apa ya. panjenengan kok nggih tega? Aku jane yo ora tega wong ayu. Ning iki kabeh jejibahan sing kudu tak lakoni. Ngono ya. Apik apik apik. Wis nang omah sing apik ya, Dik. Panjenengan ingkang atos-atos nggih Kang Iya. Mas. Yo. Kang Mas, Paringi sik to arep ngadoh lho, arep lunga adoh barang kowe. Sayang. Ya ora apa-apa ya. aja banter-banter. Wis resmi. Aku budal ya, Dik. Atos-atos nggih Kang Mas. Iya. Kowe metu Sila Hadikrama teko. Teko. Tanjung, Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok ketut aku? Kowe iki wis golek ngupadi kono jangkrik nang Wis lunga, wis kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Lah aku metu ngono pokoke. Iki aku tak gandrung iki terus kowe iku teko. Oh iya. Kok sing suwi sian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. diselentek ngono. Yo iku lagi metu. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Suwe anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe Sri Tanjung? Rumiyin mangke rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Panjenengan Mula kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenono tresnaku Kanjeng Adipati panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan pateh panjenengan lho Kanjeng. Sing itu ya diablok pethek. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida merangsangi bareng roh mlakune ngono kuwi. Lah mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak kuwi? Ya mlakune iki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah kleru ya. Kono ane dijokne. Iya. Manut to wong ayu kuwi timbang ngono rantaku. Kula menika garwa pateh panjenengan. Ora. Yen aku tresna karo kowe palango bakal tak lumpati dadungo bakal tak pedhot yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho? Aja nggo dolanan, aja nggo dolanan iki. Ayo wong ayu manut to marang pun Kakang wong ayu. Mboten Kanjeng, kula menika sampun gadhahi garwa. Kula menika garwanipun. Balonku. Ora. Ana mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora, beda ceritane beda. Kemarin ra tau toprakan lho Mas. Ceritane beda. Oh Pak Joko rewel kok nyapa ngau toprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Sabar Mas. Apa di? Hari ini Setu Mas. Aja mbok ganggu. Enggak. Aku bersumpah. Iki lho. Akan kubuk. Ayo. Iki lho. Wah, Ora Mbok isin. Muyang. Ora isin ya ditunggoni anake. Akan kubuka. Iki lho. Ping pesan teh. Iki lho. Pak Lurah enten kamar kosong mboten? Alah, ki apa? Iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho. Kono latar kono los. Wong kok iso. Ayo manut. Yen ora manut aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso. Sliramu bakal ndak ruta paripeksa. Tunduk. Mboten tresna Tunduk. dhateng panjenengan. Engko tak oyak-oyak ya to. Kowe teko. Ya, Wis kowe metu kene to. Kowe iku terus iku tak nek aku digandrung karo iki kok mbok ajar. Iya. Ngono ya, paham ya? Manut. Mboten Kanjeng. Saneh aku ngomong. Garwa abdi panjenengan pateh panjenengan. Kula mboten saged ngladosi napa sing Kudu bisa. Aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara. Apa karepku kudu mbok ladeni? Latihan kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan. Manut ya. Mboten. Manut. Mboten. Manut kowe kudu manut. Manut kowe. Tanjung. Kurang ajar bojo sampean. Kurang ajar lek. Ora nyono, ora ngira. Nang ngarepe motoku kowe wani nolak Adipati. Ora Iso nolak lho. ngono. Wani Kuwi lho, harus tak kon gelem. tumindak. Sedeng. Hah, kowe kudu tumindak. Aja, aja. Iki bojo tumindak sedeng. Sedeng. Kowe Piye to iki? Hei, piye kuwi? Salah ya ngejak wong goblok. Aku ki ora entuk tumindak sedeng ngono. Heeh. Kok malah mbok kon tumindak sedeng. Piye to ta iki kok? Aku iki los kok. Iki ajaran, ajaran. Kok main ajar nganggur. Ngarepe motoku kowe wani Ngarepe tumindak moto kowe wis wani. Yo yo. Marai aku wis iso. Aku acting. Iya, Mas. Ngarepe motoku kowe wis wani tumindak sedeng. Mboten Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng. Lah iki mau sing tak delok apa polahmu kaya ngono? Eh? Lho lho lho, kok muni mboten-mboten? Aku delok kanggo mata kepala kok dhewe. Eh? Estu boten, Kang Mas. Mata kepala. Lho iki lho sajine ya, Neng. Ajar wis suwen. Kang Mas. Kurang toko. Oh, Kang Mas, Kang Mas. Ora kenal digawe becik. Iki. Tumindak sing kaya mangkono. Kang Mas. Kowe mbok Yang mbokmu yang mbok menawa iki wis dalane, aku kudu pisah karo kowe. Aku wis ora kudu wek bojo kowe cerita. Cuk, ajar sih. Heh? Kula menika bareng matur sekedhap mawon. Estunipun kula menika badhe pun gonjang kali Kanjeng Silahati Brahma. Ora. Namung panjenengan ingkang kula tresnani, Kang Mas. Ora Namung panjenengan ingkang kula tresnani, Kang Mas. Aku ora percaya, Mbak. Mas. Kula estu tresna dhateng panjenengan kula boten. Anu sik tak bukan. Eh, aja ngono. Iki lho kok darah ra. Nolak awakmu tetep nolak. Ora iso. Adel-adel. Aku ora percaya sithik. Oh, mergo aku wis delok. Situ bangsa. Aku wis ngerti dhewe tadi. Menika boten leres, Kang Mas. Estunipun Kanjeng Silahati Krama ingkang badhe gonjak dhateng kula, Kang Mas. Sampean Terus sikarane nyowo. weh apik. Njur kowe saiki nang ngarepe motoku. Tega nglarani atiku, Jok. Semurut tuh nangis-nangis, Met. Semurut tuh nangis-nangis. Dadi arep mrik. Tancuk. Ora ngono nangis. Aku ora percaya. Sapi kono. Ora nangise rada semu-semu dimpet lho. Tancuk. Aku ora percaya Tanjung. Ngono. Tak tembe 150. Kowe ae dah. Ngono lho kaya aku mang. Tanjung. Kang Mas kasinggihan. Ati iki Apik-apik. ora iso nampa kowe dadi karwoku, Tanjung. Kowe luwih becik tak pateni. Kang Mas. Kanjeng sadar. Golek apa? Iki golek apa? Aku mau nggawa ta ora? Ora gawa. Wong kowe iki ora gawa kok iso. Kudune nggawa aku. Eh, Sing, gaman sing. gaman, Ji. Malah Gaman, turu. gaman. Golek gaman. Gaman. Bunuh ae. Karo rada nangis-nangis, Met. Rada nangis-nangis. Tega ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kapercayan. Injih, Kang Mas. Mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula. Monggo. Tanjung sagah menawi badhe pun pidana pati, Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging paring matur Piye? saderengipun pun pejahi kula badhe mitugas, Kang Mas. Kowe ngomong apa? Wong Urung cetha aku ora paham. Urung ngomong iki. Lah kok tuh? Nangis sedih. Saurunge tak pateni. Arep kok kandha apa? Kula badhe mitugas. Mbok pilih mangke getih kula anggon to banger. Kene lho saka kene. Saka kene lho jipe. Lah, Mbok pilih getih kula anggon to banger. Ateges kula menika sampun tumindak sedeng. Leres ingkang panjenengan ngendikake, Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosok wangsulipun. Mbok pilih getih kula anggon to arum. Arum. Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula tresnani, Kang Mas. Namung panjenengan ingkang kula bekteni, Kang Mas. Surasa kakek ngomong kowe. Tanjung. Sandangane wong lanang kuwi ya wong wedok. Yen wis gawe gelane atiku, apik gerakane. apa wae bakal tak terak. Apa wae bakal tak pateni. Aku wis rumangsa ora iso ndidik marang bojoku Drantung. Mati kabeh. Ya ampun. Mateni iki kae. Kae gak melu. Urip. Gampang Ora. ya. Mang kae lho, kamu gak mekas. Mekas. Gondo anggondo arum berarti iki ora tumindak sedek. Sedek. Nah, ayo. Saiki diambu getih. Jambung, jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Gak nganggo. Oh iya Mas. Mas sampean sukani ngek Mas. Nggih. nggih. Wah, ora tau tobrakan ya. Ya iya. Apa aku? Hah? Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh Tanjung. iya aku lho. Mau sliramu kondo. Yen ludiramu gondo arum, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung. Tok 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 tok. Tanjung. Wong ayu sing tak tresnani. Wah, Jebul ludiramu gondo arum Tanjung. iya ta. Tak omongi lho Mang, padahal tak omongi iki lho asline ra salah. Mengko tak bisiki to, iki lho ra salah. Ora tumindak sedek sing salah iki lho dikrama le. Lho dikrama ta? Iya. Kowe, lah kowe iki dadi sapa? Lah aku wong delok. Oh, malah kaya zombie. Wong ayu. Tanjung. Jebul kowe ora sedek. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Heeh. Ya Allah, bapak lho. Getihmu anggondo wangi yen ana rejaning jaman. Nek ana rejaning jaman iki bakal tak jenengke, Jenengke. jenengke Heh. Desa. desa. Ha? Butuh Banyuwangi. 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 Banyuwangi ngono lho. Banyuwangi. Alah. Bakal tak jeneng desa Banyuwangi terus tuk tuk ngono. Bakal tak jenengno desa. Tuk tuk tuk. Banyuwangi sik. Banyuwangi ne. Tak jenengno desa Banyuwangi. Sampun dobrakipun. Sampun. Sae nggih. Nggih. Wah. Mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Pak Joko Marsilo nyuwun pangapunten. Nggih to Mas. Iki lho wis bar iki lho toprake. Bacutan ya iki. Bajutan. Toprake wis bar. Ayo. Ngadeg. Nggih. Wah, diaturi nembang nggih Mbak Eni. Ana nggih no. Ah, Wong dasare panitia nggih nyuwun campur sari. Oh, ngaten. Dikompliti. Dasare niki musisi-musisi Semboyolali ugi kepareng rawuh, pengibot, penipung. Ah, dan kanca-kanca seniman-seniwati wonten ing Boyolali. Ya, nggih. Lagune napa nderek Mbak Eni? Apa nderek? Nggih, kala wau anu Pak Joko ngersake tayuban ngoten. Oh, tayuban. Tayub, cacak cacak cacak. Nggih, monggo. Tayuban napa? Nderek. Nggih, manut kula nek tayuban. Eh? Sri Huning. Oh, Sri Huning ditayubke. Siap. Monggo. Monggo, Cok. Pun aturaken buka jaluk mawon Mbak Eni. Nah, coba. Wah. Mboten buka Arang-arang. bonang to. Buka bonang. Oh nggih, buka bonang. Tayuban niku identik kalih Buka bonang. Buka bonang. Buka bonang. Nem-nem loro ji. Nembyong-nembyong. Yo, buka bonang, monggo tayub tayub tayub. Yo, iki Eni iki kondang tayub Blora. Heeh, yo. Nggih.